Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken namine kula Lydia Safita Lan kula Arini Nuriski. Kita dateng sekolah menengah kejuruan Darul Muqomah. Ing video niki kita badhe maosaken geguritan damel ngerampungaken tugas basa Jawa. Geguritan sing badhe dimaosaken kalih kita ndeni irah-irahan guruku. Monggo disimak nggih rencang-rencang. Wingi nalika sikil iki tumapak sadhuwure bumi. Durung paja-paja ngerti bana caraka. Alibata apa dene good morning teacher. Lumaku ning srengenge wis ganti panyawangku dadi padang tetrawang. Rasaku samsaya ora bisa digambarake. Si tresnamu napit janget sajroning atiku. Lamun tanpa panjenengan, bisa apa aku nepaki bumi iki? Leladimu marang aku, ora timbang karo iwalesku. Bu Guru, Pak Guru, jangkahku isih adoh, urepku isih nyamut-nyamut. Setitik setetes, bun esu iku wis cukup. Tinimbang banyu, sekendi marakake ati mati. Lepasen lakuku, lilakno labuh lebetmu. Dakumbarake gagasanku, sedyaku kasembadan donga pangestamu, nuntun marganing sedyaku. Niku wau geguritan dening kita. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.